nglaras rasa saking Temanggung TV parisuka katur para pamirsa nglaras rasa jagi budaya bangsa ati luhur ngrempaka salaminyo ngrempaka salaminyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam nglaras rasa. Para pamirsa Temanggung TV ing pundi kemawon ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan katur panjenengan sedaya. Mugia kasugengan saha sih nugranipun Gusti kajiwa kasarira ing panjenengan sadaya. Hambuka wenganing wicara ing laras rasa dalu menika tansah hangesti daya panyirebing rubeda. Mugia panjenengan sedaya para pamirsa lan pandemen nglaras rasa tansah pepayung nugranipun Gusti kang Maha Kawasa satemah ing dalu menika saged nyawiji tetunggalan mriksani midhangetaken nglaras rasa dumugi paripurna ing mangke. Para pamirsa dalu menika ingkang sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya ing salebetipun nglaras rasa kadang-kadang pangrida budaya dharma seni campur sari ingkang manunggal baraya ageng LPGS Laras Pendawa Gending Santri. Para pamirsa hambuk bilih tansah sesarengan tan kendhat anggenipun mriksani nglaras rasa temtu sampun ngawuningani kanca-kanca kadang-kadang LPGS ingkang sampun makaping-kaping caos panglipur atur pakurmatan dumateng panjenengan sedaya. Lan dalu menika puji Gusti saged sowan malih wonten ngarsa panjenengan sedaya anggenipun budidaya sesarengan nglestantunaken budaya Nuswantara ingkang adiluhung. Ampun ngantos wonten ing babagan seni budaya menika paribasan tunggak jarak meratak, tunggak jati mati. Menika ampun ngantos pramila monggo kanthi sarana nglaras rasa ing dalu menika sesarengan panjenengan wonten ing wisma griya panjenengan suwang-suwang lan ugi wonten ing papan dunung pundi kewawon. Lan kula sak kanca ing ngriki sesarengan anggenipun jagi menggah kawidadaning seni budaya Nuswantara ing salah satunggalipun awujud seni campur sari. Para pamirsa griya badhe kapurwakani laras rasa ing dal menika sawanipun kadang-kadang LPGS ingkang badhe ngaturaken mapinten-pinten tetembangan utawi lelagon wonten Kembang Rawi ingkang sami badhe katur dening sedaya para kanca para kadang LPGS ingkang sowan. Pun lajengaken wonten tembang ingkang asesirah Kawitaning Sinawang dening Dewi lan Ilham. Atur uninga para pamirsa bilih Kawitaning Sinawang menika minangka satunggalipun dayaning seni budaya ingkang karipta dening kadang pangrida budaya asli Temanggung ingkang samangke badhe katur lan kapiyarsa. Lan ugi wonten lelagon ingkang asesirah Aja Digondheli dening Guswi sesarengan dina. Kados pundi mangke tembang-tembang lelagon-lelagon ingkang badhe katur. Kula njangka ndadosna rena ing penggalih panjenengan sadaya. Pramila ing laras rasa sugeng mirsani, sugeng midhangetaken.
lestari rahayuning budaya Nuswantara. Sinartan pangupaya agenipun tansah samya nduduk lan ngrembakakaken seni budaya kala wau. Pambudidaya panjenengan sadaya lan kula sak kanca bebasan utah-uthi nggoleki selane garu. Awrat abot ewet angel ingkang kados menapa kemawon. Boten ngirangi gregeting para kanca. Anggenipun hangrida ing salebetipun seni kabudayan. Ing salah satunggalipun wonten ing Laras Rasa Temanggung TV menika. Asring kula aturaken dumateng para pamirsa sedaya bilih salah satunggalipun daya pangaribawa derajat kamulyanipun Nusantara Republik Indonesia. Salah satunggalipun manjing wonten ing seni budaya. Panjenengan sadaya kula sak kanca minangka warga negara Republik Indonesia nggadahi kewajiban darbe jejibahan anggenipun ngreksa njaga langkung-langkung maragani wonten ing seni budaya kala wau. Lan ugi sakmenika wonten ing mapinten-pinten papan pasinaon utawi sekolahan menika wonten ing ngelmu seni budaya menika sawektipun gaungaken. Sawektipun lebetaken wonten ing kurikulum pendidikan. Pramila para pamirsa ingkang tartamtu minangka wali siswa, monggo. Ampun kendhat, ampun bonsen anggenipun nyengkuyung putra-putra panjenengan wonten ing babagan seni budaya. Seni budaya ora kuno. Seni budaya gaul lan modern. Langkung-langkung kawontenan jaman sakmenika ingkang sampun majeng, sampun sarwi modern, teknologi-teknologi ingkang tanpa winates paribasanipun. Menawi panjenengan sedaya boten saged nggondeli, boten saged ngreksa putra-putra menika samangke badhe bablas anggenipun ginakaken teknologi menika. Salah satunggalipun nggondeli, salah satunggalipun nata ngreksa putra panjenengan sedaya inggih wonten ing seni budaya menika. Pramila Laras Rasa Temanggung TV ugi mboten bosen sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya sakmadya anggenipun caos pakurmatan, atur panglipur lan ugi sesarengan anggenipun ngrembakakaken budaya Nuswantara ingkang wujudipun campursari. Kawuningan sesarengan budaya Nusantara menika kathah sanget. Menawi kula lan panjenengan sampun boten nggadahi niat karep lan krentek njaga budaya menika badhe sinten malih. Budaya ambruk negara remuk menika mesti. Para pamirsa Laras Rasa badhe pun lajengaken kanthi swanipun kadang-kadang LPGS wonten kadang kula Maya ingkang badhe ngaturaken manjing ratri lan ugi kadang kula Pawitri saha Ijuk ingkang badhe ngaturaken sakit rindu. Dalu menika kebak katresnan raos rindu kapang utawi kangen. Monggo pun raosaken sarengan wonten ing Laras Rasa Temanggung TV.
Para pamirsa, wektu kang lumaku, wekdal ingkang lumampah, bebasan datan karosaken wonten ing dalu menika. Awit panjenengan sedaya lan ugi para kanca wonten ing laras rasa menika nadyanto menggah papan dunungipun menika tebih panjenengan ing griya suwang-suwang para kanca wonten ing Temanggung TV. Ananging rinasa ing wardaya menika nyawiji dadi siji sak papan sak panggonan. Sedaya menika boten uwal saking daya pangaribawanipun seni budaya ingkang adiluhung. Pramila monggo kanthi budaya kang adiluhung saged ndunungaken kanthi patraping budaya kang laras lan leres. Boten namung tontonan, ananging tontonan saged minangka tuntunan. Kanthi tuntunan badhe mujudaken tatanan amrih tumata ing pagesangan. Pramila para pamirsa, sepisan malih bebasan uta-utu nggoleki selane garu. Awrat ewet kados menapa kemawon. Ampun ngantos mundur, ampun ngantos bosen. Samya ambyur wonten ing seni budaya menika. Langkung-langkung pamarintah Republik Indonesia setunggalipun program anggenipun njagi seni budaya wonten ingkang kawastanan dana abadi kebudayaan. Lah menika dados peluang kesempatan kagem para paraga seni budaya ing pundi kemawon samangke saged tetunggalan nyawung krida sesarengan kalian instansi institusi ingkang jumbuh kalian babagan seni budaya. Monggo sedaya program pemerintah saged dipun ginakaken, saged dipun tampi dening sadaya warga nagara Indonesia langkung-langkung ing babagan seni budaya kanthi fasilitas-fasilitas ingkang ginelar. Monggo samangke saged ngangsu kawruh kalian para-para nayaka praja ing instansi lan institusi ingkang jumbuh kalian seni kabudayan menika. Para pamirsa kados namung dumugi semanten anggen para kanca caos panglipur wonten ing dalu menika kadang-kadang LPGS Laras Pandhawa Gending Santri ngaturaken gunging panuwun ingkang datan pepindhan awit panjenengan sedaya ingkang sampun mironggakaken nyelakaken wekdalan penggalih sesarengan mirsaning laras rasa dumugi paripurna. Lan ugi para kanca nglenggana anggenipun sowan ing dalu menika tartamtu wonten babagan-babagan ingkang dadosaken kirang nuju prana. Para kanca nyuwun agunging samudra sih pangaksama. Lan ingkang tumanduk wonten pribadi kula nderekaken nglaras rasa ing dalu menika wonten titaling atur kuciwaning basa nyuwun agunging samudra pangaksama para pamirsa. Setunggal tembang pamungkas ingkang badhe katur wonten lali janjine sesarengan kadang-kadang LPGS. Nuwun matur nuwun sugeng pepanggihan malih wonten ing laras rasa sandhakipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam nglaras rasa.
duka